assalamualaikum. Kilo bolo, Mak Jum channel. Gawe tutorial sing nyimpen brambang iki brambange tak unggahno iki carane ngunggahno brambang iki ngene kilo bolo. Nak Mak Jum ki tak obati. Ini Mas Dudu. Tak obati karo mipcin karo apa mesti kalsium karo kalsium. Ben kesat, nak kesat dadi bibit mantap. Proses pertama pakai masker dulu. Rambutnya pengaman rambut, guys, pengaman rambut. Pengaman rambut dulu Yo. Yuh, gotong rayang makarya bersama Mbah Di. Unggahno brambang lho. Iki sing tak dukno dinginane tak penek dhewe tak dukno guys saiki diombyoki unggahno neh. Kawure. Kawurnya. Putih kabeh. Sekono ae. Salam sejahtera selalu ki mak proses ngunggahno brambang. Wis dari petani warga desa Ngadibayar Desa Jawa Timur, sejahtera selalu. Wis tak makarya to ngunggahno brambang. Engko nggih konten. Kalsium taruh micin iki. Cara nak nyimpen bibit ngene iki bolo. Jadi iki penyimpanan bibit